Rasulullah itu ditinggali yang namanya onta, ada yang mengatakan 4, ada yang mengatakan 6. Ditinggali onta 6. Kalian ditinggali yang namanya pembantu 1. Tentunya Arab itu tradisinya itu mereka hidup harus ada pembantu. Pembantunya ono sing puluhan, bahkan ada yang ratusan, bahkan ada yang ribuan. Nah, Bapak Abdullah niki termasuk golongan-golongan cara mereka niki golongan-golongan tidak mampu, golongan-golongan miskin. Sehingga ketika Rasulullah niki mumpun lahir, niki Bapak Abdullah niku ninggali cara tenggene sejarah diterangke. Nah niki wau Rasulullah niki ditinggali 6 onta kalian 1 pembantu. Nih ketika Rasulullah mereka diterangke alam, wajadaka alilan fa'asna, yang memberikan kekayaan, yang memberikan kecukupan itu adalah Allah. Nah, aplikasi dalam kehidupan kita, alhamdulillah kula jenengan iki wong kedah syukur saestu-estu bekal utama yang diberikan kepada orang tua yang alhamdulillah kula jenengan iki wong mungkin wong tuane isih urip, kula jenengan iki di sekolah, kula jenengan iki di pondok, kula jenengan iki di kuliah, niku lek dikalkulasi duit niku ora akeh. Ini tidak hanya kalkulasi masalah pendidikan, itu belum masalah sanguni, belum masalah mangani, belum masalah macam-macam ini luar biasa. Maksudnya apa? Ternyata kita ini sudah punya bekal dari awal itu, bekal di mana alhamdulillah wong tuane kula jenengan ini ada kepedulian sehingga kula jenengan ini bisa hidup layak, mendapatkan pendidikan yang seimbang atau pendidikan yang layak, mendapatkan tempat yang layak dan seterusnya. Tapi perlu diketahui dengan Rasulullah ini menjadi yatim piatu, Rasulullah ini membentuk yang namanya karakter mandiri. Kawit cilik niku wis usaha, kawit cilik niku wis kangelan, sehingga Allah ngetes kita beri kuat dan ini juga kalimatnya nika walau akhiratu khairul laka minal ula. Yang penting itu akhir, pengertiannya kehidupan akhirat atau kehidupan nanti di akhir itu lebih utama dibandingkan permulaan, dibandingkan yang namanya awal. Rasulullah perjuangannya luar biasa. Beliau ini dari kecil membantu pamannya, dengan tahu mereka jadi mengembala kambing, bahkan diajari untuk berdagang, sampai keluar kota yang namanya Syam, sampai ke Yaman, akan budi-budi yang dagang. Dagang. Baca Rasulullah alhamdulillah pun dewasa, Rasulullah ini terus nikah, dengan pun berkas nikah, beliau menikah dengan ibu Khadijah. Dengan ibu Khadijah. Kita tikah rondo suge itu biasanya kalau jenengan ini sing belum nikah itu bayangannya nikah itu ya enak saat harus sing kata nikah. Sehingga mangan wis golek rondo tuwa wae suge boleh mati loh. Warisan kata nikah. Boten sama sekali. Boten. Ternyata ketika Rasulullah ini nikah kalian Khadijah, Rasulullah itu punya yang namanya sifat kemandirian, Rasulullah itu memiliki sifat warok, Rasulullah itu memiliki sifat kemuliaan, sehingga sedikit pun tidak mengambil harta kekayaan Khadijah untuk apapun, kecuali untuk dakwah. Ketika Rasulullah ini pun diutus dados Nabi, dados Rasul. Dan yang pertama kali ketika Rasulullah niki diangkat dados Nabi dadi Rasul, zamiluni niki engkang ngayem-ngayem, nggih engkang mempertahankan, engkang
menyokong dakwah adalah istri beliau yaitu Ibu Khadijah. Sehingga perlu diketahui untuk sukses, kesuksesan seorang suami itu tidak lepas dari istri. Begitu juga kesuksesan seorang istri itu tidak lepas dari dorongan seorang suami. Sehingga zaman sekarang dengan zaman dulu beda. Zamannya pun beda. Pengertian beda niku pripun Kak? Wong wedok niku anu ta mestine ya di rumah, tengok-tengok pokoknya rumah anak sak terusé. Ya lek memang wong lanang niki cukup iso wae nyukupi iso monggo. Tapi ketika perempuan ini punya produktivitas, ketika perempuan ini mampu, ketika perempuan ini bisa, mereka bisa berkarya, mereka bisa berusaha. Ibu Khadijah dagang terbayar ini kan berkarya, berusaha gitu. Sebab napa sekurane sing ngaki niki jika wong wedok krungu ya apa-apa. Wong wedok itu duwe pira wae niku Bu. Kurang ya? Tenang. Wong wedok sekurane sing ngaki wong wedok itu duwe pira wae niku Bu. Kurang lho, tenang lho. Tenang kok. Jenengan iki wis terbayar lah sing wong lanang nganti kamilan macam-macam iki. Pokoknya kelambi ora ganti, kopiah pilang-pilang tak mau ganti. Wong wedok kan ya kelambi gonta ganti, jilbabe ya gonta ganti, sandale gonta ganti. Kulo jenengan apa tau berarti ke wong lanang iki. Sing wis dibujuri. Ini biasanya ini tenang ya jenengan pikir wae sampai irit-irit diweki wong wedok. Sepurane sing akeh kulo mboten nyelek-nyelek wong wedok. Nah, iki wong wedok seumpamane kok ora duwe penghasilan dhewe yo atur model kaya ngono. Yang kok akhiri wong wedok iki anake ora hormat karo wong lanang, anake wani karo wong lanang. Biasane jaman saiki lek ngarani wong suami-suami takut sama kok ngerti. Kowe turuti karo bojomu. Ini tenang iki. Tenang kok. Tenang iki tak butuh iki lho. Jadi kula jenengan iki tanggung jawab tenan. Tapi Allah wis ngandani iyakunu fuqara yughniyahum. Ketika engkau dalam keadaan fakir, jangan takut ketika engkau sudah menikah karena Allah akan yang mengkayakan. Pengertiane kula jenengan iki maulid istikah ibaratnya wong lanang ora duwi, wong wedok ora duwi. Lek ngenteni cukup, ngenteni mandiri kabeh, ngenteni ana kabeh. Ketoke kaya zaman saiki ngenteni kok dadi sing lanang ya tuwa wedok ya. Tua aset, biasanya nggak jadi kau pun nikah. Rak duit wis pokoknya yakin iya kuno fuqara. Ketika engkau fakir maka Allah yang mengkayakan, Allah yang akan melimpahkan rezekinya, Allah yang akan memberkahi rezeki. Tenang nih, tenang nih. Nek jenengan dijawab, ketika kalau jenengan dijawab, biasanya berjuang bareng-bareng. Wong lanang ya berjuang, wedok ya berjuang, bareng-bareng berjuang, mereka akan merasakan yang namanya iyakunu fuqara yughniyahum. Allah yang akan mengkayakan, Allah yang akan memberikan fadilahnya, Allah yang akan memberikan kecukupan kepada mereka. Sehingga kalau prinsipnya ana wong nggih golek sing mapan, golek sing enak, golek sing jaga perkara sing wis ana niku luwih angel. Tenan. Jogo sing wis ana niku luwih angel daripada golek. Nah iki cacing sing ngapal Quran. Jenengan iki ngapal Quran karo jogo sing wis apal niku angel dinan. Ngajogo ora iki sing karo boten ngapal tenan niku. Tenang. Tenang niku. Termasuk jenengan iki duwi-duwi golek karo jogo niku luwih angel jogo niku. Ini sehingga kula jenengan iki wae wong sing judu niku wis ditentoki Gusti Allah, ora usah maido, ora usah nyelek-nyelek wong liya wis saiki gayane awake dhewe-dhewe ibaratnya kok kula jenengan alhamdulillah
ya cukup, wis kabehane ya cukup. Ya itu caranya berjuang bareng-bareng, membangun bareng-bareng. Ketika kalau jenengan kok nyatane ora cukup utawa dadi wong sing ra duwe, jangan putus asa. Allah yang akan memberikan kecukupan, Allah yang akan memberikan kekayaan. Nah, yang paling pokok adalah Allah meneski dengan perjuangan Rasul. Setelah Rasulullah niki wong diangkat menikah kali Khadijah, terus usia 40 tahun diangkat oleh yang namanya Allah menjadi Nabi dan Rasul. Ternyata perjuangan ini begitu berat. Tentu di Ka'bah, tentu di Mekah, ini dakwah kurang lebih 13 tahun. Ini ternyata masyarakatnya ini tidak mendukung, tapi malah mengintimidasi, menyakiti, bahkan ingin mengusir, ingin membunuh Rasulullah. Sehingga ditegaskan oleh Al-Quran, fasda' bima tu'maru wa a'rid 'anil musyrikin. Wis ya Rasul, kowe ora usah bingung, ora usah kekangelan, kowe nomor wong sing gelem ngaji, sing ora gelem wong kafir, wong sing musyrik-musyrik hindari. Wis ngono wae. Sebab ketika dakwah karo wong sing ora gelem karo wong sing musuhi, anane malah dadi padu, anane malah dadi tukaran, anane malah dadi boten genah. Ini kalimat fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil musyrik. Wis nyikira karo wong musyrik, biasane ngeten. Sehingga Rasulullah niki wau diperintah untuk hijrah menuju Yasrib atau terkenal sekarang dengan yang namanya Madinah. Tentu di Madinah itu cukup setahun 2 tahun, butuh waktu sekitar 10 tahun. Alhamdulillah, betul-betul Allah janji niki wau. Ini janji tentunya Al-Quran di bawah. Ini tentunya Al-Quran ketika walal akhiratu khairul laka minal ula. Akhir ini lebih utama. Ketika Rasulullah pun dakwah tentunya Yasrib, tentunya Madinah, alhamdulillah Islam berkembang begitu besar sehingga terjadi yang namanya Fathul Mekah di tahun ke-7 Hijriah. Rasulullah hijrah. Ini sehingga ditegaskan dari Al-Quran, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Idza jaa nasrullah, ketika Allah sudah menolong kamu, sehingga hasil dari jerih payah itu ada hasil, karena saya tukhuluna fi dinillahi afwaja, manusia berbondong-bondong masuk Islam. Biasanya wong gawe pondok ngoten niku, santri moro dewi, santri ini tambah ribuan wakeh ngoten niku. Allah negeski fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Fasabbih, sucikan dirimu, dalam artian dunia jangan membebani. Kalau jenengan ini wis sugih, niki ora hati-hati, kadang hati ini malah cementel lewat karo Gusti Allah sing nitipi, tapi malah kabutan nggawa titipan. Kalau jenengan dibujuk duwe anak, nanti nikah wau dititipi kok gelem lek wis gedhe niki anak niku mental dewi-dewi. Kula jenengan iki kadang niku sedih. Kok tak gedhe tak sekolah tak kuliah kok gede-gede malah ninggal ki aku. Ngoten niki wau berarti atine jenengan iki durung pasrah. Atine jenengan durung resik fasabi. Atine aja ilmu mantil karo dunya. Niki wau dadi kudune wong sing wis sukses wong dhuwur niki wae luar biasa sehingga Allah ngandani fasabi, selalu sucikanlah Allah, hatimu aja berkotori dengan yang namanya macam-macam itu aja berbeda. Ba'dallahu bihamdi, selalu tahmid, selalu syukur pada Allah dengan karunia yang sudah diberikan oleh Allah. Ba'dallahu dan wastaghfir, perbanyak istighfar. Kula jenengan iki wis sepuh ngenten iki wae pun nggih jogo ati akeh syukure badhe ngaten kathah istighfar.
wis dosa aja ditambah di